Aku yo kaget iki mau, ujug-ujug ngono ke mau. Tenan. Apa ki? Ana motor mabur barang. Oh mikir sing Kok isa-isane men to cah kaya ngono. Nek gawe wong tuwa. jare reyok naran dadi uture yok. Piye sih? Cah cilik ning ganas.
Inggih menika wau babak ingkang sepindah saking junior-junioripun Jogja.